Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mulazamatun lis-sakinati wal wara' wa khusyu'uhu wa tawadu'un mutakammila. Wa mulazamatun lanetepi lis-sakinati maring anteng tenang. Jadi guru lan murid wong sing mulang Quran lan sing diulang Quran, kiai lan santri kudu iso netepi pekerti-pekerti sing diterang lagi. Nah saking pekerti sing kudu dilakoni, pekerti tegese kebiasaan atau watek. Kebiasaan iku nek terus-terusan iso dadi watek. Ya iku netepi maring tenang, anteng. Jadi aja rame-rame gemuruh omongan wae sing ora perlu-perlu diomongno. Tapi sembahyang ngomong kumedher. Gemuruh bar sembahyang ya ora wiridan omong lho upamane kaya ngono iku. Apa jenenge kana mau ora pantes mung sipate. Santri atau sipate guru, sipate kiai. Kalau orang yang ahli maca Quran dan yang ulang Quran, yang kau ingat itu tidak pantas. Di sisi kau yang ada pesantren, menjurni pondok, kalau langgar kampungan itu sisi. Kalau langgar kampungan itu ya pantas lagi, baca-baca orang biasa ada dulanan lagi, kan sekolah, main-main. Yang gelam jamaah ispiro-piro, tapi jamaah rame, berjamaah rame, sanggungnya. Tapi santri itu penggalan mau ngaji sekolah terus Quran ya istirahat uru mangan terus karena penggalan yalian ya ya kalau-kalau gabadan di kanggu nyihat awake namun tak ada sing kanggu nganggur-ngangguran ngomong ya sak kadar omongan ora kok terus-terusan ora wayahe dinas kok tinggu omong wayahe acara digawe omong atau iku jenenge ora netepi nang sakinah, nang ketenangan, sing tenang, sing anteng. Aja kaya wong kampung nek ngaji. Wong edok-edok nek ngaji kampungan iki, ya ini ngaji ngotot-ngotot nang sing rungokno santri-santrine wedok iku gumremeng. Ana sing pek ngrasani dikandhane barang. Walwara lan wirai, netepi wirai. Wirai tegese ngedohi perkara kang ora jelas halal harami. Panganan sing ora jelas halal harami, penggawean sing ora jelas halal harami, atau apa wae sing ora apa ngene kene apa dolanan ngene kene apa ora, bahwane iku perkara dolanan halal harami gak jelas, itu sudah dilakoni mereka gak jelas halal harami. Itu jenis wirai, hati-hati. Apa mana sih jelas harami tambah babar pisan gak wani parek-parek. Sing jelas halal harami wae mau ngelakoni, itu jenis wirai. Itu sengaja yang watake atau pekerjaannya. Murid atau guru, santri atau kiai, orang yang melang Quran kudungun itu. Terus mana wa khusyuhu lan khusyuke karek hafiz. Untuk sing khusyuk tenang tenang ucapan iki mau disek iki tenang gautane sing saya aja apa jenenge mau lakune aja sikepe sing apa jenenge mau ora dines ora apa sopan iku jenenge ora khusyuk. Mamane mlaku tur dalan guyon jongkrok-jongkrokan. Terus habis sembahyang, jongkrok-jongkrokan sak ngancane. Budal jamaah, budal sekolah, terus pelayan-pelayan, barang-barang ini jenenge ora khusyuk.
lan khusyuk e korek kabeh. Wa tawadduan hadap pasar maring wong tuwa, dulur sing tuwa, utawa pernah sing tuwa budine bae, utawa burune. Pokoke sing dianggep sak dhuwure ditawadui janda pasori. Oleh matur omongan ya sing basa sing apik. Oleh nyampekno apa jenenge apa wae ya sing apik iku jenenge tawaduk. Ngene karo wong tuwa. Terus sikepe ngene barang. Terus kaya nyuwai barang kancane. Nyoh, tangane ngene ya saya surapati. Nyepelek lo rapati ngegungno nangane wong sing diwehi utawa diaturi. Ngewai-ngewai wong sak dhuwure iki jenenge ngaturi, nek ngewai wong sak ngisore jenenge maringi. Dadi nek wong tuwa ngewai kowe jenenge apa? Maringi. Lah nek kowe iku ngaturi wong tuwa, ngaturi guru, jenenge ngaturi. Aja sampe keliru. Iku senajane guneman sing sopan, niku senajane guneman tawaduk. Kita waduk itu ya mesti sopane kapan kita waduk itu. Aduh ada pasar, siapa ya jeng rasa luhur, jeng rasa utama, jeng rasa ngumpuli wong iya lupih utama di timbang liyane itu jenis orang kita waduk. Yang penting kita waduk itu ini nanti. Nah kapan nanti ini kita waduk itu ya terus sikapnya ya khusyuk, ya sakinah, tenang, ya khusyuk, enggak utane ora. Gunam kasari kerja orang jalan begidakan, bocah kok begidakan lah itu kerja bocah mau pola yakeh orang khusyuk itu jenis begidakan. Nanda nane orang bila wadu, tapi tawadu ini mau sesama keliru. Kalau mau tawadu ya cocok mergowong sugih buat tawadu i, mergo jabatan pejabat buat tawadu i, baru wong tuane ada karo hamilnya sing pernah tua lah ditawadui. Barang Salman karo sugih diumbang ambung tangan diwulak walik. Salman karo camat tangan dijambung. Liku tanggone tawadun biasa. Salman karo Pak Camat Salman biasa. Ojo padahal Salman karo guru. Ojo padahal Salman karo wong tua. Ojo buat Salman karo wong sing anggap wong soleh. Semoga Salman karo wong sugih ya ngono biasa aja sampe ngetokno andrape awakmu asore awakmu lah depan wong sugih. Ngono pokoke wong sugih bojo semoso dhewe dadi wong mulya mergo sugih rumasane kemuliaan niku sugih. Lha mbok tawadhu iki tambah nemen oleh ngrasa mulya wae gumedhi. Malah nek ana wong gumedhi iku ora perlu ditawadhui digemudeni dhewe ngono. Ataka buruan takabiri sedekah ton gumedhi wong gumedhi iku sedekah yo ben gak terus susan gumedhi. Nah nek karo wong biasa karo kanca ya sing ngrasa awak iku luwih asor timbang kancane dadi ora duwe rasa sombong ora duwe rasa gumedhi. Wong meneh karo wong tuwa karo guru kudu sing tawadhu. Mutakamilah haling ngudi-ngudi nyampurnaken dhisik berusaha campurna no oleh duwe pekerti apa iki sing tenang, sing khusyuk, sing tawaduk iki ayo disampurna no, dibelajari saiki durung iso kowe nglakoni ngono iku ya ayo dibelajari wong pekerti iku iso dibelajari padha karo ilmu innamal ilmu bita'alum mesti ning hasil ilmu kelawan bibinau kan ngaji sekolah bibinau maca iku ta'alum jenenge iku hasil ilmu wa innamal khuluqu bitahalluq mesti dhewe pekerti bagus tenang khusyuk tawadhu wirai iku ya bitahalluq innamal khuluqu bitahalluq mesti dhewe hasil pekerti bagus iku kan nguji-nguji nyampurnakno pekerti bagus asale ora pati tawadhu saiki dipelajari tawadhu akhire iso tawadhu asale ora pati iso khusyuk terus gue dibelajari ya akhirnya bisa khusyuk akhirnya asalnya orang pati yang tenang apa-apa itu apa ganteng dibelajari sih tenang apa-apa sih tenang orang gugup-gugup orang kesusu-susu nah itu jenis tenang wali kosi syarifihi wali kosi syarifihi watasrihi liha
wa izalatin zufron wa ibton fa'ala walikasi syaribihi lan maring guntingi brengose korek hafid nek santri mestuwa di brengos atau gurune kiai ini di brengos brengosen brengose aja di bareng nyompros ya, nek mangan terus upade kantil brengos guntingi brengose ya nek badir nyinyung brengos ben gagah ya terus aja di merno aja di udawa aja di pelintir mereka digetet juga kaya tau tunggu gue ya kabare wong brengosin digetet tau ya biasanya wong uang gak nih omong yuk kasar jenggot-jenggot di pelintir-pelintir bapak ini kesinggung saya itu ngono kadri wong terus mengkrik-mengkrik terus brengosin pelintir mereka gak nyantak lo dia isi ngajak perang ngajak pak nyat apa jenis mau ngajak gulat atau apa pun mulai ada cerita mbah bener lah cerita mau ada orang lada-lada itu ya keras ngene itu brengosnya diingin juga wajat orang kena kena gunung sidik sing ora enak ana gunung sidik ora enak wis gak trimo wis muring-muring ada kesinggung perasaane ada dikagetno ngono wis watu mlintir brengose brengose iki digawe gudug-gudugan digawe banggaan pelintar-pelintir sisuk tu buang air to ngisore wit klopo tengah-tengahe cewok dadak kedibaran buluk kedibaran buluk-buluk itu kelapa sing sek cilik-cilik itu loh jenis buluk nipa orang kena apa itu kena sidik kena iman orang kedibaran kedibaran naga geri sing sampe nemen ya orang perasaan itu disawat karo wong ya disawat kalau sudah sidik saking keras hati ini ini juga kok dadak kedibaran buluk rumah saya disawat wong ngwatik jereket ngwatik terus brengose dipelintir gajak perang padahal tangan sing kiwa iki mung kanggo melintir kiwa tangan brengose sing kiwa iku tai tok iki mbeko ala Jawa dur tutup iku ala crita iku ala Jawa dur tutup tengah-tengah cewek di mana dulu nguatik nyet terus ntar melintir tangan di kiwa dengan di brego sisi di kiwa kuning kabe brego sisi dikutingi cendek tadi ragnas pelintir atas rikil liha lan nyureni pira-pira jenggote nek jenggote ku dingu kaya wong Wahabi jenggote lak dingu sampe amene kok sapa jauh-jauh iku jenggote dingu ku wabeh ora ono sing dipotong isih iki sedhi yo dibuat dingu ku wepek ngene kok sampe akeh jenggote timbang rambute ya apa wae jingu iku panjenengan jurani kanjeng Nabi ngono nek jenggot iku jingu utawa ya ora jingu kabeh ya ana sing jingu tapi dicukur ya ora apa-apa megroh ngono ae mung Imam Nawawi Imam Rafi'i nyukur jenggot iku megroh ya ana sing ngarani haram sing ulama ngarani haram mergo dhahir hadis perintah kanjeng Nabi kon ngingu jenggot iku jenggotnya dingin kabeh oleh sebagian kalau yang mau Saudi, mau Arab Saudi itu yang sebangsa pemimpin-pemimpinnya dingin sitik baik sitik dingin, yang sebangsa seh-seh itu atau apa jenis mau kiai-kiai ini orang Wahabi itu dingin kabeh, sebelah ada yang ditinggalin no, kabeh nah itu yang dingin sedingin ada simbarno no. Orang di rumah supaya disureni ana karepe rambute ya nek rambute dingu ya disureni
aja di merno madul-madul rambuté jenggoté. Kanjeng Nabi tahu ketamunan ana wong duwi sing rambuté dingu pirang-pirang jenggoté ya dingu pirang-pirang. Suwane Kanjeng Nabi ora di curaini rambuté jenggoté barang iki di merno wae modal madul. Madul-madul jenggoté iku. Terus Kanjeng Nabi dawuh iya ya dewa ya Kanjeng Nabi ngingu rambut di rumah aja kok rambutnya barna kaya rambutnya setan barna pesennya kaya mau diingu kak diingu terus lah di rumah di pesen diingu orang-orang yang dipotong orang-orang yang diingu di rumah di yang apa gak apa-apa rambutnya diingu barno wae sampe sak bondak ora dikureni ora dirumat iku Kanjeng Nabi ngarani kaya setan niku. Nek iku cuci rumat rambuté ya jenggoté disureni dilengani. Ha iku mesti nek sipate santri, murid, wong sing ngaji Quran atau guru Quran, guru sekolah atau kiai kudu sing ngono mau rumat jenggoté disureni. Rambutnya sudah ini, berengosnya dicukur. Apa jadi kalau mau diketoki, diguntingi. Waizalatin lan ngilangaken dufron ing dawane kuku. Orang kok kukunya sudah dihilangi. Waizalatin lan ngilangaken dufron ing kuku lah, kukunya dihilangi lah. Akhirnya itu kukur-kukur. Dawane kuku, sing ireng-ireng sampai kukunya dawa-dawa. Benda kemis dicukur, benda kemis dicukur, dimulai nyukur itu sama jempolannya tangan tengen. Saya jempolannya tangan terus, moro ngiwo. Nah, tengen, gimana apa yang nyukur, ngetok kuku ini, ngetok hidangan ini kuku. Wa ibtan dan rambutnya cingklaan. Yang mustuwa-tuwa. Rambuté cingklaan iki biasane dawa-dawa yang diketoki, diguntingi, diresiki, dilangno dicukur. Bab ala mongko agawe temen sira-sira korek hafid. Dadi wong sing korek hafid, wong sing maca Quran, wong sing ahli maca hafal Quran lan wong sing lagi belajar Quran kudu sing resikan awake. Kuku-kuku sing dawa kudu dikira dadi ngu dawa-dawa. Rambutnya cingklaan ya di apa sih resi'i wa izalatir rihil karihati wal wasah wa malabisin makruhatin fatakamala wa malabisin ini ditanwi ini merkona geman nah diwajah di diri malabisan ini ngakil wajah diwajah bareng apa sih nageman wa malabisin wa izalatir rihil an ngilangaken gondo al karihati kang ora enak gondone awak sing ora enak dilangi dadi aja sampe suwe-suwe ora adus nek ambune wis gak enak kena keringet jeneng kebadir dusi diresiki nganggo sabun ngene karepe walwasah lan reget sandangan-sandangane sing reget ambune sandangan sing gak enak nang kebadi ilangno arti dikumbahi walabi malabisa makruhatin diwajah nageman ditanwini daruh malabisin dan bila-bila sandangan makruhatin kang disengiti wong liya sandangan sing diseneng sing disengiti wong liya sing ngambune gak enak ya ngono nang kebaji resiki aja kok sandangan sing ngambune gak enak sik dienggo ae kumpul wong akeh jamaah jumatan nganggo sandangan sing sampek sandangan sing wis kadang mambu kandang bareng sik dienggo jumatan sih, lagi kutiba yang gaul santri itu kutising kesian manazufa saubuhu kolahamuhu dari Imam Syafi'i sabab sing bersih sandangannya sidik sumpeke atine atine bari padang ora sumpekan waman to barihu zada akluhu kapan wangiu kan enak gandane wangi gandane zada akluhu maka munda akali disi tambah kecerdasane iki dari Imam Syafi'i man nazifat zabuhu kalhamuhu sapa sing bersih sandangane
sitik sumpeke atine, atine terus seneng terus gembira terus. Paman to bariku jadaklu sapa sing enak gandane wangi gandane jadaklu mundak kecerdasane. Wa kadzat sinaban fataka malam kok nyampurnaken temen sira ing madzikir tegese ora ngilangno gondo sing ora enak reget-reget lan penganggu sing disengiti wong liya sampurnakno oleh mursi iku. Wa kadzat sinaban lil madhahiki laziman wa kadzaka iksaron mizahan zajila. Wakaza sinabanan kaya mengkuno ing ngedohi lima dohiki maring piro-piro guyu banter laziman netepono temen siro urute. Wakaza laziman dan kaya mengkuno netepono temen siro istinaban ing ngedohi lima dohiki maring piro-piro guyu banter. Jadi ya guyu rapopo guyu apa jenenge mau sak kadar asal gak dipolno oleh apa jenenge menterno suarane gak bedi kadang oleh guyu dipolo itu mau digawe-gawe dibuat terbenterno ya guyu saklumbrae itu karepe. Wakada ka iksaron nang kaya mengkono tepi ngedohi iksaron ing akeh-akeh mizahane guyon dhisik menika kanggone santri santri kiai atau murid dulu orang yang ngaji Qur'an mesti mulai Qur'an itu yang akeh oleh ngedoi guyon jagai guyon terutama guyon kocohan ora apa-apa guyon sak untara ganggu ngilang no sumpeke hati guyon sak konco tapi asal gak ngakeh no ora terus-terusan terus-terusan oleh kocohan terusan oleh guyon ini sudah ada tukaran ke akhirnya bisa tidak ada salah si jenis yang ora seneng terus akhirnya jadi musuhan barang. Mula yo guyon sak untara kang ngilang mesum peke ati kuwi ae ora sak becik sampe diakeh-akehno. Sayira misao temen sira ing miza sing miza sing akeh mung pisao aja mbok lakoni. Wal yahzaron ujban riyaan wal hasad wal ikhtiqara li ghairihi bil aytilah. Wal yahzaron lan rumeksa temen sapa karek hafid ujbat ing ujub ing ngagungaken amale. Jadi wong sing dadi karek hafid ali maca Quran apal Quran utawa wong sing ngaji ilmu agama lan sing mulang ilmu agama iku kudu ngedohi ujub. Ujub iki ngeguno amale gawok-gawok amale sumangsa amale hebat. Kadangi lali nek dia iso ngamal ngono iku sak temene pitulungi Gusti Allah. Nek ora oleh pitulung ta ora iso ngamal ngono kaya-kaya amal iku diaku dhewe. Ora ngilingi nek iku kabeh pitulungi Gusti Allah. Lan kaya-kaya nek gak dheweke sing tandang ora berhasil. Iso hasil kaya ngono iku mergo amale dheweke krana usahane. Sampai orang gelman itu aja usahaku no masa iso hasil gini gitu. Ika besok usahaku, sama amalku, sama olehku kerja keras ya, itu sangat saking dengeri ujub itu ya, itu aja sampai ujub itu sanggup karek hafiz aja di gawang-gawang no ngamali, ngegunung ngamali, ngapik-ngapik no amali riaan dan rio, rio itu silan mamerakan amali amali diketok-ketok no wong, ben dipuji-puji itu ya aja. Pemana war hasa jalan dengki, dengki si kancane si oleh kanimatan terus berusaha ngilang no nikmati kancane itu. Ini mata buai, otom apa jenis mau ngereko doyo ora terus nikmat atau apa jenis mau nyabut tasib nikmat mau ora terus di apa jenis mau dihasil no karut dulu lagi atau kancane. Biasanya hasad itu ada oleh kancane. Artinya santri biasanya dengkine ya pada santri ini, pejagang ya pada pejagang ini, wonten-wonten ini penjabat pada pejabat itu biasa dengki-dengki itu namanya wong sak jajaran ini. Sampai di kadang ada sak sini guru sing hasad dengki, sing dengkine ya pada guru ini. Ada orang kok oleh dengki-dengki wong tani ora ya biasane.
Jengki ku digesik. Wong liya sing oleh Kalimantan niku atine daerah lega terus berusaha ing gagalno nikmati ki mau. Ngilangno nikmat mau iku sing jengki. Nek mung kelo atine gak seneng terus diperangi dhewe rasa gak seneng iki mau ya iku ora apa-apa ora sampe klebu dosa ora klebu maksiat ati mergo dheke duwe perasaan ngono atine gak seneng lan ya berusaha nulak. Nek dituruti ora enake atine iku terus dituruti berusaha ngilangno nikmate wong sing oleh nikmat ya iku jengki sing dosa maksiat ati. Walih dikara lan ngina liwarihi maring liyane kare hafid lan aja sampe kudu ngedohi aja sampe ngina menghina maring wong wong iku ora mesti ya nek iku tepak kekasih Gusti Allah ya nek iku tepak wong sing luwih mulya timbang kowe lan mbok ina-ina mergo waline Gusti Allah kasih Allah taala disamarno perlune ben gak ana wong ngina-ngina nang salah sijine wong. Mereka harus dikhawatir nang ora tepak sing dina iki mau nang kekasih Allah nang waline Allah ku bakal kualat. Jadi disamarno karo Allah taala wong sing dadi kekasih dadi waline iku. Perlune aku kowe sing ora dadi wali iki ben ati-ati aja sembrono. Ngina-ngina wong ora sing dina tepak wali barang. Nah iku didhidhoi ngina-ngine bil itilah oleh ngina-ngine liya mau kan gumedhe. Masa wae luwih mulya luwih agung timbang liyane. Wastamilil ma'thura min dzikrin du'a wa kadza katasbihun wa tahlilun jala. Wastamilan nglakokno sira korek hafid. Sing diomong iki korek hafid. Wong sing ngapal Quran, wong sing belajar Quran, wong sing mulang lan sing diulang. Al-Ma'thura ingkang dinukil saking Kanjeng Nabi, maksudnya dinukil itu diceritakan, diceritakan. Apa sing diceritakan saking Kanjeng Nabi? Min dzikrin bayani dzikir, doain lan doa. Terusé, dzikir-dzikir doa-doa sing dinukil diceritakan saking Kanjeng Nabi ayo dilakoni, diwiridno. Kaya bar sembahyang, maca ayat kursi, iki maksur iku tegese diceritakan Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nganjurno bar sembahyang maca ayat kursi nek iso sampe terus amanar rasul sahidallahu terus kula mangki terus tuli julala sak teruse ora urane ayat kursi Kanjeng Nabi dawuh kapan wong iso bar sembahyang maca ayat kursi iku wong kapan antara wong mau karo swarga iku ora ana batese namung mati jadi kapan wis mati wis ilang batese antarané awake karo swarga. Dadi kanggo tandane wong mau oleh pitulunge Allah taala iso bakal mlebu swarga. Iku nek kebon bar sayang maca kursi. Maca subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Subhanallah. Ayo kok maca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa samiul alim. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Esuk sore ping 3 iku zikir sing maksur kabeh iku sing ditukil sing Kanjeng Nabi lan doa-doa wa kadzaka lan kaya mengkono zikir doa tasbihun wa tasbih. Tasbih maca subhanallah jadi tasbih. Subhanallahi muqaddiruhu wa ruhu wa la yablughul wasifna syata. Subhanallahi mil al-mizan ambragor iki kabeh dungo sing warid artine maksur sama Kanjeng Nabi iku suwe dilakoni kanggo santri, kanggo murid, kanggo wong sing belajar Quran, mulang Quran. Kapan maca auzu bikalimatillahi tammati sore ping 3 iku diriksa Allah taala ora ana makhluk sing bahayani nang awake. Pamane dicokot ula, cokot-cokot jengking sampai dicokot macan. Insya Allah lah sampai jadi bahayane jadi patine. Subhana bismillahirrahmanirrahim ya dulu ya ngono. Ra ya dulu iku ora ono kang bahayani apa sik fil ardi siji nang bumi wala fis sama ra ora kang bahayani nang langit. Iku kapan diwaca pintu jawi kanjeng Nabi ora ono hal sing bahaya nang awake. Direksa kok kecelakaan.
sangka lara sing mendadak didadekno cilakane didadekno tiwase direksa sangka keblaen iku setengah saking faedahe iku dumo maksur kabeh dilakoni subhanallahi wa qudratuhu ghairuhu iku tasbih sing khasiate utawa faedahe iso dadi sebabe wong iki mau orang gantung ngono apa kebutuhane maring wong liya namung Gusti bari Gusti Allah tok. Wa tahlilun lan dadi sebabe keparingan panjang umur iku subhanallahi wa qudratuhu ghairuhu wa la bilul wasibul fatahu. Ping pitu saben bar sembayang terus bismillahirrahmanirrahim sore ping telu subhanallah mil almizan wa mlaguri sore ping telu wa tahlilun lan zikir tahlil la ilaha illallah kalau tawa zikir ape sembayang fajar guys bayang subuh bar sembayang sunat fajar zikir La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Iku nek iso diajekno ping 100 antara salat sunat fajar karo salat subuh iku dadi sebabe dawuh Kanjeng Nabi bakal notok lawang swarga. Nandakno iso munggah nang swarga iso notok lawang swarga. Lan diparingi rezeki sing gampang sing sampe apa jenenge rezekine sing nguber wonge ora sampe wonge sing kangelan golek rezeki. Sangune bareng gampang wong tuane ora golek sangune sebagai santri. Iku la ilaha illallahul hakum mubin. Lan sedaya sebab penting lakoni ibadah ngedohi maksiat sing dadi sebabe gampang mlebu swarga. Jala kang pertelo saking ati maring lisan. Dise oleh tahlil tasbih mau sangko ati terus sampai teko lisan ora kok lisan tok mandeg lisan atine ora eling karo sing diunekno lisan tapi lisane iku didorong sangko atine jane oleh lha iku pancen wis atine iku durunge wis ngakoni ora ana Tuhan juga Allah oleh maca tasbih iku atine nyudakno Gusti Allah iku maha suci sangko sifat-sifat sing ora patut terus nyatakno ucapan subhanallah. Nah, tahlil ya Allah ku ya ngono dadi sing kok ati dhisik terus mak pertelane apa jenenge realisasine iku nate lisan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mulazamatun lisakinati wal warah wa wujuhu wa tawadhu'un mutakamilah. Al-Qasika Dibihi Wata-Srikil Lika Ra'izalatin Nukram Ma'if Tampak Hala Ra'izalatin Rikil Kari Haji Wal Basa Amala Bisin Al-Qasikil Banjir Mabohikil Aziman Kadaba Iftarun Mizahan Zayila Al-Yahzarun Bismillahirrahmanirrahim. Wal mulazamatun lan tepi. Disakinati maring anteng. Tegese tenang. Wal warai. Lan wirai. Tegese gede perkara kang ora jelas halal harame. Wa khusyu'uhu lan khusyu'e kore hafid wa tawadu'un lan nabasor mutakamilan haling mudi nyampurnaken walikosi syaribihi lan maring guntingi brengose kore hafid wa tasrihil lihalan nyura di piro-piro jenggote wa izalatin dufran lan ngilangaken ing dawane kuku wa ibtanan rambute cingklaan fa'ala moko agawe temen sira
wa izalatir rihi lan ngilangaken gondo wa farihati kang ora enak wa wasakh lan reget wa malabisa makruhatin lan pira-pira sandangan kang disengiti wong liya pada kamala nyamburaken temen sira ing mazikir wa kazat jinaban dan kaya mengundung ingedai lima berhiki maring piro-piro guan maring piro-piro guyu bandar laziman natupana teman siro wa kazaka iksaran dan kaya mengundung tepi ngedai ingakehaken mizahan ing guyon jayila misau temen sira ing mizah wal yahdaran lan memaksa temen sapa kare hafid usban ing agungaken amale riaan lan mameraken amale wal hasad lan dengki wal istiqoro ligairihi lan gino maring liyane kore khafid bil itilah kelawan gumede wastak milim maksuro lan wakono siro kore khafid al maksuro ingkang denukil saking kanjeng Nabi disikang den ceritakan min dikirin doa kayaknya dikirlan doa wakazah tasbihun dan ikut yang menggunung dikir doa utawi tasbih watahlilun dan dikir tahla ilaha illallah jala kang pertelo sayi ati maring lesan سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله